foto kuwi wah widan kurang toto patrapi Werkudara ning aku wae wah ora keduga bali mula-mulane kelakon tak blothek nyawamu kakek bayu ing membo wujudku ya Werkudara ulun ing membo wujudmu sabab antuk dawuh jaga marang swasana ngenteni timbule Werkudara gandeng wis katon sementara cahya mantuk gawe wahyu niket nerman lilarana ulun bali makayuangan muga sembodo lakumu sapa mlebu praja Ngamarta yen tok takon karo aku jenengku Putut Lila kuwi sapa aku Raden Nakula ora pantes ngejeki bumi Ngamarta ayo minggato merga patrapu ora kaya dene patrape Nakula tak andemi mati dening tanganmu sejati ulun Bathara penyarian ing mimba dadi wujudmu gandeng kita wis timbul ngerek lilanan ulun ban makayu mangan ngerek ingkang mongko dadi wujud kita nggih. Ulun Bathara Pritanjala gandeng kita mesti timbul, ulun bakal bali makayuangan bae nggih. Dewa wonten jawuh ulun aja kurang pamungku kita ya ulun ingkang memba dadi wujud kita mongko dadi ratu ing praja Ngamarta
ora darbi milik kok nggir nanging kulun mung pengen nguji kaya ngapa kastiyang ning para kawula Ngamarta nggone padha tansah sumit marang Ratu Gustine. Nyatane pancen bener ujare wong akeh ya nggir. Kawula Ngamarta pancen padha mituhu marang kang dadi dawuhing ratu nadyanto ratu iku mau paribasane dudu sejatine Pandhawa ya sejatine jeneng kita. Inggih. Matur sembah nuwun. Ing mangke kawula ingkang tresna dhateng kula boten kantenan wilangan iya akeh banget. Kepara meh sak kawula Ngamarta kabeh padha tresna marang jeneng para Puntadewa. Dene wektu iki wis ketok titik-titik ana sumunaring negara ana serat kang milangeni lumantar Bratasena kang sembada gayuh wahyu ing swarga mulya wujud wahyu katentreman. Muga Werkudara nggone antuk wahyu katentreman wahyu ing swarga mulya kaya dene Mas Paidi Sagarwa Putra antuk sembada ing karya nggone tansah sembada ngadepi urip krana sembada uga antuk wahyu katentreman uga sembada antuk ing swarga mulya bisa mulya ing selawase mulya ing selawase antuk ridane Gusti suprambah marang putra ingkang disebutake bisa narunang kuli bapa antuk ridane Gusti ngestaken dawuh wis nggih kuncara negara Ngamarta kuncara anjing bawon Ngamarta nggih. Jagate butuh ngaya-aya kok luput iki piye. Sapa wonge ramuring sapa wonge jagake butuh kok mlakat. Werkudara bali sejatine. Jebul wingi Kurawa munggo apus-apus tok munggo bal-balan tok. Bali wae Kurawa liya dadi kapan iki, Bro?